jarene tindak teng Amarta kok malah dugi mriki. Semar apa kowe lali karo aku? Janaka kuwi biasane yen to lumaku, adat ingkang wis kelakon. Aku ora nate njangka marang apa ingkang ndak karepake, nanging anut-manut laku ning suku. Menyang endi lumaku ning suku ya kuwi ingkang tak jangka. Apa sira Kakang Semar lali? Bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Mbah Tobat, Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tataran kowe. Panuswane jajaran karo ngoyak aku ngene iki karepmu piye? Mangke riyen sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka manusa kae. Sing irunge kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Deng apa ya, Truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal aku kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke. Mbah Tobat. Menungsa ora tatanan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis diajati ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu kuwi lho. Ponokanmu mlebu nang Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kan panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes kae. Petruk dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petruk, kula maju kene Ponokawan. Petruk, aku butuh rembugan karo kowe. Menungso ora tatanan diapure kaya ngene kok. Oyak-oyak aku kowe. Kowe kok oyak-oyak aku kowe. Aduh, yono tak nembangu. Petruk dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka? Kowe iblis lanat kowe Petruk. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petruk, ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur, Janaka. Koko Prabu, iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawur gawar-ngawur ngono sak penakmu dhewe. Inggih, Koko Prabu. Keparingipun patuko paring dawuh kaya mengkono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lelakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Kok Prabu ngestakaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana aran Petruk. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih nang ngeten kula ngaturaken panuwun kondur. Mangke menawi kaderangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petruk kurang ajar. Mangke kula badhe ngukum Petruk. Matur nuwun Koko Prabu. Koko
Prabu. Nyuwun pengadilan, kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyenyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran aku ora bakal gancarake ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Panca! Wah! Wedan sulapan apa ya iki? Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah kekeconangan saiki mula kok ken mau Petruk nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono to. Koko Prabu menika wonten menapa? Petruk wonten dawuh kaya teng mburi. Oh iki. Petruk wonten dawuh. Iki Petruk kok wagumen omongane. Nggih, Sinuwan. Sinuwun kok Sinuwan. Ayo tengok mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Nggih. Ngestakaken dawuh. Wis lajeng menika kadu. Kula kok duwe anak Petruk loro niku pripun Semar menengo. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petruk kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Ora tenan to. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budine Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista, budine Candala Angkara. Angkara murka, budi Candala, watake nista, budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Oh, edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Oh lah koplo. Pil Dengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petruk kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Kowe ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa mengademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kula. Kon lerane kok ngayal. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakrokane iblis lah.
blas kok dituthuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jampone. Kon rene. Petruk, dalem Bapak. Ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong nong. Ora sak ning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Kula edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya aku bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok. Lah iki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara mengke kula setelke rekamane. Aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan, loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Nek nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk tak cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kowe moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Nggir. Ya. Lah iki sapa Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku mandhuka larak ngono. Wis gak dijupuk ora dienggo lucu wis gak dijupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku mandhuka larak ngono. Wong ming petele kok gayane kaya iso. Petel niku arep kaya ngono urip e. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu seragam. Heeh. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesune ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Njodipati. Weh lah dalah kowe bali tak rampungane werku, Ndara. Ngopo? Petruk ndi? Iki apa?
Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat. Syarat apa coba aku tak ngerti? Bakal nggonku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nanta Ndrawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampean niku mbelani kula ya. Senengane kok njur kono nglangkai kuandane wong liya iki kok iki apaku. Ning ana apa kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu ayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Kowe ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu ngerebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Bekal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep tok jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nek di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya memayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ucaturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Manut. Ya. Bukan apa ya. Sastra dasmu.
Seneng tenan. Jalo Wonten dawuh. dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet ngguyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cethok sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangu. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 Yung. Wis, Kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara nganu iki tenan isin tenan. Wis Petro, nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula mbeta wahyu. Lho. Wahyu tok gawa? Nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pepundhen para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh, Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Oh, ki sapu kon resiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake Sinten Darawati. Yo, ngresiki yo. Gah. Megah tenan. Gah. Sastra Mulya. Sastra Mulya. Wah, Petro oyak wis. Sastra Mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanat.